Sengkuni kula tak jarwani. Sing ndarbeki Lengatala kuwi sejatine anakku Pandhu Dewanata. Gandeng Pandhu ki wis murut kasedan jati. Lah sing ndarbeki ya kuwi para putuku para Pandhawa. Dadi ora kok aku sing nggawa cupu manik wadal Lengatala iku. Mula ya Sengkuni, aku ora ngerti lan aku ora bisa mratelakake. Dursasana. Ngono, Wan. Piye, Wan? Apa Dursasana? Penembahan sajake kumbi ora ngasta cupu manik wadal Lengatala. Pun saniki diruda peksa ngoten kemawon. Wong tuwa kaya ngene iku lumu diaji-aji lumu dipundi-pundi. Sajaipun ban cindhe ban siladane kalih Kurawa Pandhawa. Ora perlu ngajeni. Iya ning mengko ndak kualat ki. Wes malati napa? Wong tuwa kaya ngoten kok malati. Rama Penembahan, piye Sengkuni? Sepisan malih nyuwun kawelasanipun cupu manik wadal Lengatala kula suwun kinarya wedhaan. Yen to Penembahan boten marengken para Kurawa nyuwun dipun wedhaki Lengatala. Aku ora ngerti Sengkuni yen panjenengan badhe kumbi menapa badhe kula ruda peksa niki mangke. Jaja muntap pindha kinetap netra kocak ngondarandir idep nyomangala cakra. Kowe sapa kowe? Kowe takon karo aku, Sengkuni. Iya, sekabate Penembahan Kresna Dipayana. Ya iki mbiyen sentanane Sinuwun Prabu Pandhu jenengku Sekabat Balawa. Ana apa kok maju tanpa ditimbali karo Penembahan? Sengkuni, ora mbiyen ora saiki watakmu sringane nglincipi carang papak. Saiki bloko yen kowe arep gayuh cupu manik wadal Lengatala kena janji iso ngalahke Sekabat Balawa. Metuwa njaba tak dadar kapriyaning para Kurawa. Lah, wong legan golek momongan kowe Balawa. Piye Durdes? Mboten usah telaten-telaten dilarak ngoten ki mawon. Yo Balawa nek ngono pancen kowe ngukui kelayan Rama Penembahan. Ora ngulungke wadal Lengatala. Kelakon kene mergat ning patimu tak coba jabaning pertapan aja tinggal tak tungka kang dadi laku patih Sengkuni. Iya, awas. Aja tinggal loncat we. Balawa kula Penembahan barang wis kebacut kowe nantang karo Sengkuni lan putuku para Kurawa. Pethukna ya Balawa nyuwun pangestu Penembahan kula badhe mapangaken para Kurawa sing ati-ati ya Balawa.
satri gumulung mangrempak ing waja Kurdagara kakiri-kiri ronanggono gawe gelar sapa sekabat Balawa kuwi sapa Kartomarma iku kowe sing manggahi cupung marik wadah Lengatala sumedya tak suwun ana astane Kanjeng Eyang Kresna Dipayana para Kurawa dampyak tekan Saptawarga ning arep gayuh dudu sak mestine iki sekabate penembana biasa tandang ana babuh wani dening aku wedeni ya bab waleno pangandamu tebak bilai wah mati aku awas iya ojendo pecah sirah weh hancur kabeh bablas apa ketiwasan kula paman Kartomarma brangkang-brangkang wis ngemut banyu abang inggih musuhmu Balawa inggih Balawa menika sinten kok wonten mriki Digdaya kowe ora ngerti karo Balawa kuwi iya dereng sesuk meneh iki nek ora ngerti takon karo wong tuwa Balawa kuwi tak kandhani ya sekabate penembahan abiyasa ning sejatine kae biyen sentanane Koko Prabu Pandhu Dewanata sekabat sing setya bekti karo Koko Prabu Pandhu iki ana loro siji Balawa loro Ludra Palimuka sesuk meneh iki takon inggih Digdaya menika karuan ya apes iki cedhak karo Koko Prabu Pandhu senajan sekabat ning Digdaya kula nyuwun bantunipun para Kurawa kula mboten panggah mapake Balawa Dursasana Klawan nek ora kowe ora merantasi gawe Dur Kurawa niku pancen menggegeden swara ora tau ana bukti nyatane wujune Kurawa niku wonten Dursasana
Lase Kurawa niku kula nggih Man. Iya aku ngerti kok. Kurawa ki sing dadi mustika ki mung kowe. Legas keso, mangke Balawa kula idak-idake dro. Dro. Sopo jenengmu kowe le? Aku Sekabat Balawa kowe sapa? Dursasana aku. Pangeran Negara Ngastina. Rayi dalem Kang Mas Kurupati ya iki Kang minulya ing jagat. Raden Harya Dursasana. Kowe Sekabate Eyang Abiyasa Balawa ubabamu. Nek kena tak emane aja manggahi Kanjeng Hyang arep tak suwuni cupu manik wadah lenga tolo yen kowe manggahi lakon kowe tak idya-idya menang karo Balawa tondo digdaya nyoh pilih ana iso menang karo Dursasana tak gurani drohon kowe yo papu janda banding tos banding tidak tendiak toh halo bapu Antemono bambu ambu ora krasa yo aja dia banding tos banding indah ora krasa tanganmu ora krasa maju indah Balawa kula Penembahan piye Balawa nggonmu nrenggalangi para Kurawa ketewasan Penembahan dupi Dursasana ingkang majeng kula mboten keweragangan mangsa Dursasana yen ngono kowe kalah sumingkira tak pethone dhewe putu-putuku para Kurawa inggih Penembahan
Dursasana, kula man sing bisa nggon ngrerapu kelayan penembahan. Nggih. Kula nek rembukan mboten telaten-telaten. Ya sing ati-ati mengko ndak kowe nampa tulak sarike penembahan. Sampun kuwatir. Dursasana niku ora bakal kualat karo menungso kaya ngoten niku. Sebab lumut diaji-aji lumut dipundi-pundi ora ana gunane. Wong cetha karo para Kurawa ban cindhe bal siladan. Yen Pandhawa timban cindhe Kurawa ban siladan. Iya ning sabar. Sabar pripun? Wajut kaya ngoten kok sabar. Selak pengin wedakan Lengatara kok sabar pripun? Apa Dursasana? Kula caosi mergi kalih pun paringke napa mboten wadhah Lengatara lan Lengatara badhe kula suwun badhe kula nggih wedhakan kelayan para Kurawa. Inggih Rama, mbok kula nyuwun dipun melasi. Sengkuni aku mau ora wis kendika to. Surute anakku Pandhu sing ndarbeki kuwi putuku Pandhawa. Dadi aku ora nggawa sengkuni. Piye Dursasana mangmendel mawon? Yang diulungke ora? Aku apa sing ndak ulungake? Wong aku ora nggawa cupu wadhah Lengatara. Lumut diaji-aji, lumut dipundi-pundi ora ngulungake lagu tak rudo pecah indah-indah. Watake Dursasana anggere ndek kekarepan ora dituruti kagol kaya ngono kae. Dursasana sing sabar ya nggih aja kaya ngono. Dursasana sing ati-ati ya Dursasana. Kanjeng Rama kundi kurang bejane ora paribasan mrucut saka gendongan luput saka kekudangan ya kundi para Kurawa padha nguyak karo aku ngruda peksa karo aku mongko ora kurang-kurang nggonku gawe pawadan nanging aku diuyak-uyak karo Kurawa Dursasana sengkuni nguyak karo aku ayo kundi aja karendon gawe aja nganti cupu manik wadhah Lengatara kena direbut para Kurawa ayo mlayu luwih dhisik kundi. Ojo mlayu ke.
Dur Roman pepundhenmu Rama Penemban kantaka madyaning alas kelayan Kakang Mbok Kunthi wong tuwa ora ngrumangsani iki nek kaya Kanjeng Eyang niku wis ngrumangsani jejere wong tuwa kok melayu nanjak napase mudyar niku man ora kae iki mung kantaka Dursasana pripun saka pandugaku yen Rama Penemban ora ngasta cupu manik wadhaleng Atala mesti sing ngasta Kakang Mbok Ratu Jimat ya Kakang Mbok Kunthi Talibrata luwih dhisik coba tak gledhekane busanane Kakang Mbok Kunthi Talibrata kacarita Patih Harya Sengkuni agahan gledheki agemaning busana Dewi Kunthi langkung-langkung priksa bilih lebeting busana mboten wonten kanyana kalebetaken wonten kasemekan satemah kasemekan denudari kawistara payudara mencorong iling-iling Patih Harya Sengkuni dupi mulat payudarane Kunthi Talibrata sirajanto sampun sepuh nanging ketinggal mencorong geragapan Patih Harya Sengkuni leng-lenging driya mangu-mangu wong kandhuang rimang yayah lena tan kanen pripun man kok sampeyan tindak kok wonten mriku pripun kok mboten saged inggil tindakipun dur apa bareng tak gledheki agemane busana Kakang Mbok tak kira disingitke ora kasemekane ya tak gledheki jebul ora ana cupu manik wadhaleng Atala lah kok pamale tindak kok dheyek-dheyek tak kandhani bareng kesemekan tak udari sing ketok payudarane Kakang Mbok Kunthi payudara niku napa man ora ngerti payudara dereng napa payudara aja sero-sero saru kene tak omongi dan pundi kono mburi kono dan pundi ning jero kotak ndak ngerti ndak dirungokke wiyaga-wiyaga payudara niku napa nek ora ngerti payudara kuwi susu ngono oh dados payudara niku susu aja sero-sero rumangsaku jenenge rak saru ae saru-saru napa niku jenenge kok saru-saru napa mboten wonten cupu manik wadhaleng Atala ora ana mlaku ku ora iso dhuwur mergo abot ngisor mergo ngerti kagungane Kakang pun panjenengan mawon kacarita Dyan Dursasana agahan Dewi Kunthi digledheki Patih Harya Sengkuni mboten wonten kanyana ingkang nyingetaken Begawan Kresna Dipayana Abiyasa agahan Raden Dursasana sigra agemanipun serban denudari nanging kaduk Dyan Dursasana murang tata kelayan Begawan Abiyasa anggenipun ngluwari serbane mboten mawi asta nanging dipun dupak mawi ampeyane saknalika serban uwal saking mestaka cupu manik wadhaleng Atala ketingal tupi ketingal Dyan Dursasana aglis anyaun cupu manik wadhaleng Atala gidrak-gidrak kaya barongan kundur wonten garing sira
eling-eling begawana biasa pandhita kang wis ndungkap yukswa Dewi Kunti wanodya kang wis ndungkap yukswa anggenipun lumajar munggah guring medha jurang nanjak napasipun kantaka wonten telenging wana nanging dupi sampun dipun gledheki Dewi Kunti miwah Begawan Kresna Dipayana Bathara dereng maringaken kekalihnya tumekeng lalis saknalika kasiliring samirara nulya gregah tangi eling-eling Dewi Kunti Talibrata dupi enget agemaning kasemekan uwal saking anggane manca rawat mudarasa Dewi Kunti Talibrata ram surem dewangkara kingken lir mangoswa kang layon denya ilang memanise wadana kang katon layon Gumel kucemrah nyok maratani marak saliraniro neles ludira kesmunya kang gegolobang sumirah oh anakku Kunti jebul kaya ngene lelakon kang ndak sandang aku karo kowe padha kantaka doyak karo putuku para Kurawa Sengkuni murang tata Dursasana murang tata ora kelingane aku ki mbahne nggone gledheki agemanku serban ora nganggo tangan saka murang tata Dursasana nggone gledheki didupak mestakaku nganggo sikile Dursasana oh Kunti aku nibake prasetya sesuk lamun to jangkaning Bathara kelakon perang gedhe ngaran perang Bratayuda Jaya Binangun muga-muga Bathara ngudaneni upataku karo Dursasana senajan kowe putuku dhewe nanging wis wani murang tata karo kakekne sesuk tak puja mandi sadaku besok lamun wis tumapak perang Bratayuda Jaya Binangun kowe disempal-sempal kandhane kelayan putuku Bratasena kaya kowe ndupak mestakaku banjur agemanku serban mawut-mawut kaya mengkene oh Dursasana banjur kok kaya mengkono kowe murang tata karo wong tuwa Destarata duwe anak akeh ora bisa mulang karo anak-anake malah murang tata kepara ora kelingane aku iki pepundhene kok mestakane abiyasa didupak nganggo sikile Dursasana jagat dewa Bathara Kanjeng Rama piye Kunti semanten ugi kula badhe ndawaken prasetya kowe ya digledheki karo Dursasana mboten sapa sing gledheki enget pun ingkang putra ingkang gledheki agemanipun Pusana ingkang putra menika Patih Sengkuni kanyana kula ingkang nyingetaken busana kula digledheki tupi mboten wonten kanyana cupu manik wadhal ngatala kula singitaken wonten kasemekan lajeng kasemekan kula dipun udari oh dadi kowe kuwi ngungkurke aku kuwi merga kowe ora kanggo kasemekan inggih
nyuwun pangapunten linepan saking bebendu Rama. Ya wis ora dadi apa. Aku wis wong tuwa. Wis ora gampang kepencut gegodho kahanan kaya ngono kuwi. Arep kowe pamer iki kaya ngopo wong kowe iki anakku mantu. Persasat kaya anakku dhewe. Kula nuwun inggih. Kula badhe ndhawaken prasetya piye Gundi kandheng ingkang ngudal-udalaken manipun kasemekan ingkang putra menika Sengkuni sineksenan jagat sakmenika wiwit dinten menika kula mboten badhe ngagem kasemekan lho mengko njur piye wiwit dina iki ora bakal nganggo kasemekan piye Gundi kula semanggaken kula aturi mengkalih ya iki lho tak paringi agemanku serban muga-muga kira nganggo nutup kasusilanmu Gundi kula nuwun inggih Kanjeng Rama lan kepareng kula ndhawaken prasetya mboten saklaminipun kula ngagem kasemekan yen mboten ngagem lulange Patih Sengkuni sirik-siran jagat saiki. Aku nekseni muga-muga Bathara ngudaneni prasetyaku kelayan prasetyanmu aku besok ya ngono ndawake prasetya Dursasana Biswa diudal-udal waduke diudal-udal kuandane kaya ngudal-udal serbane abiyasa inggih Kanjeng Rama lan aku nekseni muga prasetyamu wiwit dina iki kowe ora nganggo kasemekan kula nuwun inggih. Yo aku nekseni senajan to kowe ora nganggo kasemekan ning aku percaya kowe wanodya kang bisa njaga kasusilanmu. Kula nuwun inggih. Lan aku nekseni uga besok lamun perang Bratayuda Jaya binangun kowe ora pati-pati nganggo kasemekan yen ora nganggo lulange Sengkuni. Kula nuwun inggih Rama Sengkuni. Wektu dina iki kowe bali ana ing pertapanmu Kirtamu. Lelakon iki arep tak wadulke karo putuku para Pandhawa kang lagi tak dawuhi tampa ana alas Kendali Rasa bakal tak aturke lelakon iki cupu manik Wadhaleng Antala digawa negara Ngastina Kundi. Dursasana Kroman kelakon gawa cupu manik Wadhaleng Antala pun pangpreksani niki apa cupu manik Wadhaleng Antala lah ya pancen ya kuwi cupu manik Wadhaleng Antala cupu manik iki jane werna-werna ana cupu manik Wadhaleng Antala ana cupu manik
wadah lenga Lomasayana. Nggih. Yen wis kelakon kowe ngruda peksa. Rama Penemban abiyasa apa kira-kira tekeng lalis? Nggih, nyemagake mudhar napa mboten niki wau? Ya aja kaya ngono Dursasana. Ya ana tanpa rupa aku biyen ya tau meguru karo Rama Penemban. Kowe ngerti to? Iki biyen ya tau dadi murite sing ditresnani. Mula aku biyen iso dhawuh karo mbokmu cilik Dewi Sekati iki paringane Rama Penemban. Dadi ku ya aku ya kudu ngajeni karo Rama Penemban biasa. Kene tak gawane ayo bali ana negara Ngastina mengko dicaoske Koko Prabu Dastarastra. Bogo klo derek iki, Mas. Sritinon langening pamyat busana maneka warna gregeng kencana retna obro Kandira layu kumitir sendrang pandres sing maruta serena kumaraning wiyat mandyan kumlebeting dwaja
Suprasta kayune pangke prapal Puspita handrai siti Ron mawur katiuping angin Kupilo ambyar sumebar ulung-ulung akendang mawet peksi katrajang satu mara padha nglar ngungsi papan awit kaprabawan genira Bandayuda sikabat balawa mengsah para Kurawa pepuntane cupu manik wadah lengatala saged kahasta Dursasana kundur wonten nagari ing Hastinapura Dewi Kunti kundur wonten pertapan Satwarga pegawan abiyasa sumedya angupadi ingkang wayah para kadang Pandhawa sinigek genti kang kocapuk mengkeraken telenging wana ngajengken pundi kang kinarya sambeting carita nggih nagari Ngatasangin Nalendra gagah pideksa kaseba sangya para kadang Sentara lampun Cinandra Yaya Sima Magodyuda Dwi Makanda tegese perangan ingkang angka kekalih kang kinarya sabeting carita nunggal panggung siji caritane ewuh lamun sinarenga nanging bareng angkate wonten gegembalaning carita kang kinarya sabeting lelampah gelaring nagari Ngatasangin senajan namung sak megaring payung nanging negari ingkang tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi sinten ingkang kepareng dadya
Songso ngagung nagari ngatas angin Nalendra gagah pideksa ingkang menang jejuluk Prabu Baratwaja Nalendra digdaya sekti mandraguna gumenjleng lamun to gejawil siwaja lenggah dampar kencana tlinemek kasur babut pramedani sinebaran wangi-wangi hermawar gandawida pinalingan lisa jebat kasturika ngas gandani romangambar dumugi pangurahan Jawi rikala semanten nampi swanipun ingkang putra ingkang den dawa-dawa gumantinata akhir tembenipun anenggi menika warnanira kekasih Raden Kumbayana satriya bagus warnane mbranyak pasemone lante budine rinengga-rengga dening busana kawistara suku Jaja teken janggut ngapurancang mukulir konjeming Bantala simambung mungkur marangga dalem nagari ing atas angin paring dalem nama sang nindya mantri muka Rekyana Patih Kumbadibdya Patih Kumbadibdya semambung mungkur para kadang sentana handher piswalanira kaya samudra rep kaya watu ning kaya banyu arsoruk ning daya mangkono pangudya swaraning griya kang dereng kawijil ning utamaning nata berebutipa walaksana lirik berebuti mangkono lila legawaning driya angge ganjar saben dina lirik kang bawa laksana ana tepi pangandika Yes tunggara jagat manik raja Diwakuya Bathara Sesembandu Paman Kumbadibdya kula wonten dawuh Diwaji prayogakna sewanmu aja nganti kowe semela-sela matur ngersane panjenenganing ingsun merga bakal tak nggo gawe rebukan karo putraku Kumbayana kula ana ninggih rating sendika putraku wong bagus
anak anunganing Gita Kumbayana padha kanthi raharja sowan murung kersanipun Rama. Nuwun pangestu dalem Kanjeng Rama sowanipun putra dalem Kumbayana mboten magi sambikala. Kepareng nyaosken sembah pangabekti mugi konjuk. Ya tak tampa. Tak preksani saka jaiting netra lekering wedana. Wancasing cahya. Jeneng para semedya waloka matur ngersanipun Rama. Tak parengke kowe matur Sirnak Narasa wigiringa-ringa Kumbayana. Kepasange uga Kanjeng Rama dangu dhatenging putra dalem Kumbayana. Rama sejatosipun ingkang putra semedya matur ngersa dalem Kanjeng Rama. Ya kowe matur. Rikala mulane ingkang sampun kapengker Kanjeng Rama menika utusan kelayan kadang kula. Inggih Sucitra. Wonten tanah Jawi menika wigatosipun kuwi inggih ndadekno pangertimu. Merga aku utusan karo adimu Sucitra ngundurke dhuwung Kyai Pulanggeni ana ngersani Rama Penembahan Kresna Dipayana Abiyasa. Merga tak jarwani sejatine aku iki putra siswane Rama Penembahan Abiyasa. Dadi aku yen kelayan Koko Prabu Pandhu Dewayana Dwingu niku sedulur tunggal guru. Mula tak paringi kapercayan ngundurke dhuwung Kyai Pulanggeni ku adimu Sucitra. Merga Sucitra adimu sinajanto kuwi kadangmu nanging kuwi kadang nunggal gegayuhan tanpa beda karo Rama klayan Koko Prabu Pandhu. Sucitra iku kadangmu nunggal guru. Kula nuwun inggih. Ya mung bedane yen Sucitra ki watake lembah mana halus, ora kaya kowe watakmu senengane kumalungkung, seneng ngongaske kaprawiran. Mula kowe ora tak parengke ngundurke dhuwung Kyai Pulanggeni, aku wis ora percaya karo tumindakmu Kumbayana. Merga ndadekno pangertimu. Mula kowe ora tak parengke ngundurke dhuwung Pulanggeni. Kanggo loro kowe simedya tak sengkake ngaluhur. Tak junjung pinangka Pangeran Pati besok jumeneng ratu ora negara ngatas angin. Aduh. Kepareng matur Kanjeng Rama Diwaji. Yuk. Matur nuwun paringipun kanugrahan dhateng putra Kumbayana. Nanging keparenga kula sumedya waleh klayan Kanjeng Rama. Perkara piye anggenipun Kanjeng Rama paring kanugrahan dhateng putra kula tampi nanging gantos wekdal alit setunggal wulan agengipun setunggal warsa kula tesih kepengin ngudi kawegigan lahir saha batos pramila Rama kula mboten purun dinten lan wulan menika kula badhe pun sengkaken ngaluhur wonten agari ngatasaken jumeneng ratu Kumbayana. Kula wonten dawuh kowe kuwi anakku sing tak dama-dama. Besok gumanti ratu negara ing ngatasangin. Sakwene aku dawuh kaya mengkono sajae kowe meri karo adimu Sucitra. Iya. Ih. Mboten saged matur Kanjeng Rama. Nanging sinajanto kados pundi kemawon ingkang putra mboten badhe nampi sehipun Kanjeng Rama lamun to dereng saged timbang klayan adi kula Sucitra Kanjeng Rama Dewaji. Jaja muntah pindha kinetap netra kocak ngondarandir itep mangala cakra kerut-kerut kanang waja ketruk siti bantala bentar
Kumbayana, kula Rama sepisan meneh. Kowe manut apa ora? Dados kawuningan Kanjeng Rama Diwaji kula mboten badhe ujar ulian. Kula mboten saged nampi nugrahanipun Rama Prabu kadhawan jumeneng ratu wonten nagari ngatasake Kumbayana. Kowe iki anakku sing tak dama-dama besok gumanti ratu ana negara ngatasake. Pepuntana kuwi arep badal dawuh wong tuwa. Apa kuwi piwalesmu karo aku, ya Kumbayana? Waduh. Lineparo saking bebendu kepareng kula nyuwun gunging pangaksama. Sepisan meneh kowe gelem ora ta junjung pirangga ratu negara ngatasake. Mboten Rama nek ora gelem minggat to dina iki terus. Kepareng kowe ingkang ati Kumbadibda sumela sela matur. Gusti kula Raden Kumbayana menika wau badhe tindak pundi Diwaji? Kumbadibda. Lho. Kaya ngono kuwi piwalesi anakku biyen dhisik cilik tak dama-dama. Bisa dadi kaya panjenengan ingsun gumanti ratu negara ngatasake pepuntane badal dawuh wong tuwa. Ora manut karo aku. Raden Kumbayana tumrap pemanggih kula inggih leres amargi dereng cekap kadiwasanipun Yukswa mongko dereng cekap bab ubeng ingring praja. Kowe arep melu penemune Kumbayana ya? Nek kowe manut penemune Kumbayana kepara kowe minggat to sisan. Waduh. Kula nek minggat badhe tindak pundi? Panjenengan tindak kula nggih nderekke. Kula nek ken kesah saking negari ngatasake ten pundi niki mangke. Wong rombongan pundi-pundi mboten gelem kelonan kula. Jadong dawuh. Kowe manut karo aku apa ora? Nderek. Kene iki mung nderek kurang gawean arep mancai karo aku. Kokean perceka manut karo penemune Kumbayana Druhun. Nggih. Nyuwun pangaksama. Kumbayana tak tunduk. Prayogining lampah. Prayogane mumpung durung ada lakune Kumbayana saka negara ngatasake tututana. Yen boten purun kundur Purbawasesa cekelen ruda peksa gawanen bali ora ngarepanku. Wah sendika ngestake dawuh Diwaji.
sira wang-wang Pakutha majuru jungkuk bidang nyosurati mantra oh adalah tewas kebenaran aku ditunduk saka negara ngatas angin ya lelakon iki sing tak anti-anti bisa aku wal saka negara ngatas angin batinku aku pancen meri karo Sucitra iki bocah ora duwe kadigdayan satya ming kluntrah-kluntruh kaya ngono lah kok dipercaya ngundurke keris Kiai Pulanggeni ana tanah Jawa oh ladalah lah kok aku Kumbayana kang duwe kadigdayan malah ora dipercaya oh monggo sapa sing ora ngerti karo Kumbayana dasar satriyane bagus Digdaya iso mabur iso ngilang iso ambles bumi sapa wanita sing ora kepengin ngladeni karo aku janji wanita kepethuk karo aku mesti deku-deku kepengin ngladeni karo aku merga Kumbayana iki kondang kaunang-unang Kumbayana iku kondang baguse Tegal-Tegal iki ya aku iki sak jagat ora ana sing baguse kaya aku oh lah kok Kumbayana kok disepelekke ditundung karo Kanjeng Rama tiwas kebeneran bakal tak nyoba katigdayaku aku semedya sumusul adikku Bambang Sucitra nggih kula aturike ndelangir Kumbayana Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Marutapana Margana yen ora sisah kaya paman Kumbadibya iki nungka kang dadi lakuku inggih Ger klaturi kendel Anggir Kumbayana ana apa paman Kumbadibya sauncatipun Anggir Kumbayana ingkang rama getun geduwung pira ingkang abdi kautus hakarya nungka tindakipun Anggir Kumbayana paman Kumbadibya kula Kumbayana iku dudu bayi wingi sore Kumbayana iku wis ngerti lelakon kang bakal tak lakoni ngono aku dina iki ditundung kelayan Kanjeng Rama Prabu Baratwaja malah kebeneran aku iso wal saka negara ngatas angin mergo aku duwe gegayuhan menapa perkara gegayuhanku kowe ora perlu ngerti sing baku kowe ora kena nrenggalangi kang dadi lakuku wo la Ger sejatine aku supaya ngripih marang kowe iku mung kanggo samudana yen kowe manut tak sowanke nek ora manut tak rudha peksa oh adalah arep nyekel karo Kumbayana iso nyekel Kumbayana prasasat bisa nyendhekke Gunung Mahameru kowe paman Kumbadibya
aja mlayu. Pamanku Mbadibya digdaya sekti mandraguna ngetok katigdayan nganti tak tibani anteping tangan ora ginawi rasa ya yen aku ora bisa nilapke pamanku Mbadibya apa dudu Kumbayana legane atiku ngeningke cipta Raden Kumbayana jroning penggalih sumedya nilapaken digya kala Kumbadibya katarimah panunipun Raden Kumbayana Bathara ngudaneni saknalika wonten gunung ingkang inggilipun Yayah Sundul Ngantariksa dupi Kumbadibya nyaketi Raden Kumbayana pangraosipun Kumbadibya ana gunung ngungkuli jagat Angger Kumbayana kok ilang tak kedhepke iku ora Gunung Sundul Ngantariksa. Lah ya. Pancen Kumbayana limpat tenan nilapke karo aku Diwaji ketewasan kula kecalan lacak angger Kumbayana mboten wonten Diwaji. Paman Kumbadibya ora ngerti karo aku ya. Malah kebeneran. Paman Kumbadibya wis ora ana ngarepanku tegese wis ora ana nyandung nyrimpet lakuku. Oh, dalah ya. Lelakon iki kang bakal tak anti-anti. Sumedya aku sumusul adhiku Sucitra nang tanah Jawa. Satriya kluntah-kluntuh dipercaya ngundurke keris Kiai Pulanggeni. Apa ora ngerti Kumbayana iku satriya digdaya sak jagat ora ana sing padha kadigdayane karo Kumbayana. Aku tekan tanah Jawa, wong sak tanah Jawa mesti nyembah dengkule karo Kumbayana. Ora ana sing bisa mapaki kadigdayanku. Ora ana wong sak jagat gebagusane ngungkuli karo Kumbayana. Wongku aku krungu wanita tanah Jawa iki kondang Sulistya ing warna. Angger mengko ketekan Kumbayana mesti padha nguwuh-uwuh kepengin ngladeni karo Kumbayana. Oh, adalah dasare aku satriya bagus sing daya sekti mandraguna iso mabur iso ngilang iso ambles bumi. Wong tanah Jawa mesti bakal ora ana kang bakal wani karo Kumbayana. Sumedya aku ngambah gegana, ngambah ana madyaning dhuwuring segara, ambles bumi bisa ngilang. Wong tanah Jawa deloken iki Kumbayana satriya digdaya sekti mandraguna.